Jatani kepayu kedewasan Gawa Prabu kedewasan kepiye Nalindra inggih juru Prabu Sosragur dikdaya sanget yen namung anteping tangan boten kula damel raos nanging nama kemanding ingkang dumunung wonten siu nyokot panas kados dibiluki Mabataka Prabu menawa kelampah katon nglewati dados Karangabang penyakit ora patut kowe pancen nusuk kaya setan kowe pancen nusuk kaya iblis ora minat jiwen dipakam Prabu Baladewa kowe minggah Skandrawati aja tok bacune ngono bakal mboyong marang adiku Sembadra ya adi pendengar kali ayo minggah Baladewa aku gelem bali nanging yen pancen Baladewa iso ngilangi nyawane Prabu Sosragur cangkeme endah-endah kowe turun buta nyokot parak ayo Suramarta Jarata untap-untap sasabada mungsuhku Prabu Sosragur ora diulungke Dewi ora Sembadra lakon tak bakar Katandrawati wah lakon dhewe ta lambe lek nom mripatmu iki apa ora kelingan Yantong nengok cepot ya Baladewa Kusuma nggih nika jenenge senjata tenggara uyung-uyung landhepe 7 penyukur nggih nika ditamake ten dodo sampan beles ngoten terus cur mancret sing mantul namane ketien lho lah tembus mburi ane nanging wong saking bawane tuya gedhe tenan dawa gedhe beles tur tenan iku aku gumun
Yo mapane pusaka kan nanti. Wah, ra pengalaman sampean. Nika niku mapane nggih. Teng apa-apake Prabu Baladéwa. Nang yen kula sak jaban daging. Nika mapane pusaka nika. Nyapun bathuk nesu. Keparapatut. Pancen laglaing bumi masane jia-jiawane. Ora minggat diankan ning kono. Usutu Gelundeng nika lawer. Bapak ora semingkir kena pusaka nika jebol langsung. Oh ya lho iya. Lah nek kok jebol sapa-sapa ya. Iki watonmu ni. Ampun dibacut niku, aku krungu pawarta. Sembodra di panyuwunan. Napa panyuwunipun iso garwa Sembodra. Nanging yen iso ngupaya nundhaing Jawata Wahyu Sekar Pancasari. Kamu nggo Koko Prabu Dasawasesa kuwi bakal ngancam patine si Janaka. Bakal garwa Sembodra. Janaka wis kapikut marang Dewi Wiswati. Saiki wis dadi jatuh kramane Raden Janungmanik, Raden Janung Tegel nundung para garwa. Oh, la edian iku jenenge. Jeneng naminipun Wiswati. Jenenge wae Wiswati. Wah niku wedok sing bahaya niku. Iya, pancen sejane pengen bakal mati Janaka. Togok, terus pundi mundur. Baladéwa, aja kirang gumun iso nglakani. Sapungkurku tak aturi Koko Prabu Dasawasesa kurang bojani katandhawati. Banjur getih sabar. Mundur saking ayuda mulat ponang Prawadya Bala Pandhe beri munya mangungkung ing gegono Nyai Kresna merpakunakaken pon dadi apa Yai? Koko Prabu ingkang rai sampun panggen petekadan kula Yayi Sembodra. Kaya kuwi. Gelem dadi jatuh kramane Burisrawa lan kudu pisah karo Janaka. Adina Sembodra purun ngadosi batangipun Dimas Burisrawa nanging nyuwun nugrahing Dewa Wahyu ingoskan Sekar Pancasari. Trinenggalanira micil saking ngasta
Oh, jaluk nugraing dewa Wahyu Sekar Pancasari menatur betul kurang nggih. Gandeng Adwa Sembodra gadah panyuwunan Wahyu Sekar Pancasari. Kamangka pitados yen to Wahyu Sekar Pancasari menika cumandha wonten kayangan. Nggih. Lajeng tos pundi nggih? Oh, nusados Paman Durna siaga tata minggah kayangan. Angupaya nugraing dewa kasebat. Oleh gondhok kudung manyar-manyar. Dipate pripun Kakang Durna? Kula ngajenengan monggo tata minggah kayangan. Nyuwun nugraing dewa Wahyu Sekar Pancasari. Nggih. Wah, gejan. Yen kudune sing golek niku Bulis Rawa. Mergo sing arep daud niku Bulis Rawa. Sing rekoso kula kanjenengan sing kepenak Bulis Rawane. Nggih lho mboten nggih Dik Pati ku mboten napa-napa. Sing pokok Sembodra gelem ngladeni Bulis Rawa mergo nika baboning ratu nggih. Nggih anak Prabu. Lha niku ya. Pun bapak pun kemawon nggih. Badhe siaga tata minggah kayangan. Ngundang bawon ngatur. Nyuwun pamit nggih ngatur. Ing ngupun ampun direken praharjane lumaksana mugi tansah kasembadan sedaya menawi nggih sampun dawuh matur sembah nuwun nggih.